saka balai desa. Sariane sesuk ana imunisasi biyen ning posyandu. Iya Bu, ning aku kok isih bingung bocah iki sehat-sehat ae. Apa perlu diimunisasi maneh? Lek menurutku imunisasi kuwi penting, Pak. Ning aku ya durung paham gunane. Assalamualaikum Pak Wiryo, Bu Sari. Waalaikumsalam Mbak Rini. Mbak Rini, ketepaan aku pengen takon imunisasi biyen. Iya Mbak, aku krungu akeh sing wedi. Jarine bocah iso panas lan nangis terus. Iya Pak, sawise imunisasi bocah kadang kala panas setitik utawa rewel ning yo sedilut. Iki lho Pak, Bu, ana brosure ning kono wis lengkap informasine. Para pamirsa, imunisasi biyen kuwi program nasional saka pamarintah kanggo nglindhungi bocah saka penyakit sing mbebayani lan gampang nular. Kanthi imunisasi biyen, bocah dilindungi saka penyakit kaya campak rubella, polio lan penyakit liyane sing ganggu tumbuh kembange bocah. Imunisasi biyen wis diuji aman lan ditindakake dening tenaga kesehatan sing profesional. Ojo ngenteni bocah loro. Bapak lan ibu luwih becik trah wiwit awal. Ayo ngajak anak-anak panjenengan teka ning posyandu utawa puskesmas sing paling cedhak. Imunisasi biyen gratis lan migunani kanggo masa depan bocah. Bocah sehat, keluarga kuat, Indonesia maju. Ayo suksesake imunisasi biyen.